karo sapa ae gelem iki. Elon. Ben nek meneng kaya ayah-ayahe. Bengok omong. Tapi pi nek lagi sumu apa ngopo yo nangis. Yo pomane wayahe adus ra dadi adus yo nangis. Ke siapa, Dek? Ikut mamah tua. Yang Mahmudnya ini di sini. Bude Indah. Bupoh Indah. Bupoh Endah gitu. Beh gitu. Aku enggak mau ngamal. Dek Caca. Mamah mana? Ngingeti wae. Tinggal ya, Dek ya. Dek Caca di sini ya. Mama pulang ya. Dadah. Mama pulang ya.